nggoda. Lah kon piye? Oke nek sing pecicilan wis karo suwuk lho kok. Cek. Kuwi mabure men saya dhuwur kok. Kuwi ora mabur. Ngleyat. Aku ku pikirku arep pamer jero langit wong kene iki cedhak karo isi kok kaya nguyahi segara. Ora perkara nguyahi segara Mas Garing sedaya niku eneng plus minuse kita. Mula kita harus saling menghargai. Ya memang jadi kalau saya jadi orang besar tidak akan mengecilkan orang lain. Nggih. Karena saya sadar bahwa di dalam diri seseorang mungkin punya kelebihan yang saya tidak punya. Betul, niku sing kula karepke Mas Garing. Niku sing kula salut karo panjenengan. Lah kok mau ora apa? Iya, kena ya wis omong ngono kurang piye to. Batere betul kok. Niku nuduhke yen dawuh panjenengan kuwi perlu digarisbawahi, tegese wong niku ora kena dikaya ngapa, nggih to. Sak apik-apike wong mesti ana eleke, sak elek-eleke wong ora ketang sak menir mesti ana becike. Itulah yang saling menghargai. Ning aku bangga lho, ki cedhak kutha Solo jeneng aku wis diabadikan ning Solo lho. Wis digaweke nggon. Jenengan wis diabadikan. Maksude Piye to? Aku iki mau maksude iki wis dihargai ning Solo ki wis ana nggonku kae. Wah, pamijen. Oh, dok pamijen. Ana nggone. Ana nggon. Nggih. PGS kewekku. Lho, Pusat Grosir Solo. Lho, Pak Garing Semarang. PGS Pusat Grosir. Aku yang Solo ki apal, Mas. Apa iya? Jalan protokol kae Sugeng Riyaya. Sugeng Riyadi. Jenenge apa kae? Slamet Riyadi. Lah ya Slamet Riyadi ya Sugeng Riyaya. Ya aja kuwi jenenge pahlawan. Kene iki sing sangari terminale lho Solo ki. Apa? Jenenge Getih kok. Tirta Nadi. Lah ya Tirta ki apa? Banyu. Nadi ki. Ya nadi urat otot. Banyu sing ning jero otot ki apa? Getih. Oh iya. Heeh. Wong bangsa basa takon aku, Mas. Mula sing ning kono iki ning kiwa tengene Tirta Nadi abing-abing. Wah, kulino kowe. Kulino kowe. Aku ndek ben kono iki ben ora ketok karo kancane. Alah kok. Aku lali nek sing nganggo jaket rombongan. Aduh masak ya wis ndelik-ndelik lho aku rono iki. Bareng tekan kono iki kok enek sing wah Mas Bagong banging mriko nggih. Kowe kok ayo wong jakete mburine tulisane Abdi. Oh, kowe apa lek Samino? Aduh, awake kono ki warna-warna nyegat bis ya eneng gitu. Wong jenenge ora sing aneh-aneh. Aku kan bangsa ngono ora apal aku. Nggih. Ning bakune nyambung tali silaturahim kalih warga UMS. Nggih, pancen niki nggih kanugrahaning awake dhewe Mas ditimbali mriki. Nggih. Ning sing luwih baku meneh UMS tidak akan melupakan budaya sejati bangsa Indonesia. Oh nggih. Niki. Wong Pak Rektor ku piyai sing budaya kok Mas Garing. Ya kenale ora mau budaya tok ya Bu Tejo, Bu Yanto. Ora jeneng wong. Dawuh saking Pak Rektor, beliau menika hanya meneruskan gitu. Rektor-rektor yang sampun gelar inggit. Lah, terus paring dawuh, sesuatu yang baik apa salahnya kita lanjutkan secara tidak langsung. Beliau Pak Rektor paring dawuh yen wayangan kuwi ana segi positive Mas Garing. Lah ya wong bola bali, ya itulah figur seorang rektor harus begitu. Apakah arti dari rektor? Rektor tuh rekreasinya ya hanya di kampus ini saja. Nggih. Ora pernah dono-dono. Terus toroh tenaga, toroh duit, toroh pikiran kuwi wis lila kanggo kampuse. Amin. Dadi beliau tuh wis total aqua, airmu. Kok banyu putih apa ta? Maksude iki pokoke apa-apa ditorohke kanggo kampuse. Niku nek rektor, saiki nek dekan. Loh, dedikasinya harus tinggi dengan fakultas yang dipimpinnya. Nggih, terus kan kantornya itu adalah rumah keduanya. Weh. Tidak pernah jengkar dari kantornya, bahkan bojone wis nyusul. Ngono ya, Mas? Iya. Terus sakniki dosen. Loh, dosen ki doa kalau mahasiswanya sampai bodoh. Karena apa? Sentral dari ilmu yang akan diterima oleh mahasiswa dari dosen itu.
putu. Amin, amin. Mula ya tanggung jawabnya gede ya Mas Garing. Aku wis tak terjemahke kabeh nadyan aku ya ora kuliah. Apakah arti saka Pabelan? Ayo iki daerahe genti saiki. Pabelan iki papane ana ing Sukoharjo. Niku Pa. Terus B. Beda karo daerah liyane mergo duwe kampus UMS. Nggih. Terus lan. Lancar lan ora pembangunane kene gumantung iuran wargane. Waduh. Ya. Di meneh kok ngerjae di silir. Oh, iki saiki wis dadi kelithikan. Ya aku omong silir to kok. Kowe kok negatif lho. Ya ora ya. Lah aku ya ngertiin silir ditutup penutupane wis dagelane aku. Dagelane pelanggane. Kok pelanggan. Lenggana ditanggap. Padang rembulan tanggal siji. Yen pengen urip lumayan sregep ana anggonmu ngaji. Padang rembulane tanggal loro yen pengen urip lumayan sregep sinau ben ora bodho. Poto dadi petani salate aja nganti lali apa maneh yen wayah tandur salate aja diundur-undur. Salate aja nganti wegah apa meneh yen wayah panen salate aja nganti lereng. repote yen dadi sinden salate aja nganti leren sinden asmane Mbak Darasini sregep salat lan sregep ngaji. repote yen dadi dalang tansah sungkem mring pangeran dalang samarti sabda utama salate wis ganep lima. repote yen dadi
jaga sing tukang kendang ora tau salat seneng wedokan salam syukur ora kendang salat tuwa syukur wong kendangi kuwasa alah wis sing ngatur kerawitan sunaki sing kendang markane tak gasak ya mergone kuwi iromone kenceng men Mas kebanteren iki mau kuwi ketok nek sampean iku semangat semangat wah ya ora ora piye wong nembang ape-ape selawatan yo sing nikmat dirungokke kepenak ora Gusti to napasku tak ambeke lah wong gareng elok kaya elok apa ning anu Mas gareng apa awake dhewe niku kok sik aja awakmu dhewe tok ya awakku barat lah pripun maksude piye ta awakmu dhewe lah aku huruf lho burung piye ta panjenengan ingsun maksude gak ada gelan oh repote ya dadi sinden wis salate aja nganti leren iya sinden bakar sini sregep salat sregep ngaji repote ya dadi dalang sregep gone sembayang dalang sarmadi sabda utama salat wis genep 5 iya dalang wis saiki yoga wis lah terus ingsun apa jin kok jin lah piye dagel plus iya ya oh dagelan no iya no kudu adil ayo no pemerataan nek ora adil dikira banjir-banjilatan yo ayo no kabeh wis kok mosok dagelan ora dhewe ning anu lho Mas Gareng kabeh niku ya kudu apa kuwi jenenge sing ati-ati iya wong aku wis ngerti empat papan kok Mas napa melih ketua panitia Mas Gareng Prof Anam niku wah jan wow pemerhati seni saestu wah lakon mawone direwangi napa niku pripun Mas iki saenipun nah niku beliau itu terbuka ayo kowe ora kesel to napa ta ngomong ketemu sore iki ora kesel wancine piyayi arep nembang ingsun ngasto iki nggih pun monggo Kiai Kiai slamet ayo nyundang kowe iki piye to wong digoyaki piyayi kok kiai oh iya yo ndak saiki dagelan monggo sithik nggih bismillahirrahmanirrahim waduh genep kaya wis kaji ya sing tunggal ngelmu lan guru kalian kula Mang Mendel mawon nggih sim salabim lho kok malah sulap moga repote dadi dagelan alhamdulillah sinden yoga wis komplit dagelane aja diganggu cah lagi repot wong edan piye wis kok wong lagi salare kok wis disuwuke jare repot dagelane repot jare lah iya kok melu ya aku ki mau manut kuwi ukarane repote apa oh iya wah lagi salare wis mulai ana wong nembang ki MTM-mu ki matamu ki ngawaske to aja nesu ya kok salare kok wong kok nesan yo repote dadi dagelan lho mandek karepe dhewe munggah oh CKM-ku cangkemku sing salah cangkemku munggah oh munggah ya iya wah medhun suwo oh iya repote dadi dagelan tansah sungkem ring pangit kok capek dagelane wis sungkem nyang pangeran Mas Bayu Aji piye to panjenengan lak mireng piyambak nggih lagu menika sekawan larik nembe rong larik kok suwuk ya wis yen wis petang larik suwukno ya wis oleh ngajari aku ngajari dalang kowe iki sia-sia yen iki
Nggih Pak, nggih Pak. Mulane aja medhun munggah. Nek medhun suwo. Iya. Aku ra mudhun ya suwo iki. Repote dadi dagelan tansah sungkem ring pangeran. Nah. Kok munggah terus? Nek medhun suwo lho, nek medhun suwo niki tenan, nek medhun suwo tenan. Ayo. Nek yen munggah terus ora kuat aku. Wis kono-kono ya. Repote dadi dagelan tansah sungkem ring pangeran. Oh, lambene wedokan lho. Sing marai munggah kae lho. Aku wis arep mudhun. Karepe aku mbok kon munggah terus. Ya. Aku wis kepengin mudhun kowe munggah terus. Boyok ora kuat. Kaya apa? Ora nembang ra paten. Wis manubang ora. Ora. Ora tak ganggu wis to, ora tak ganggu. Dan Repote dadi dagelan tansah sungkem ring pangeran. Dagelan asmane Mas Gareng. Wah, pancen DLG. Dulek. aja dulek. Ora nembang ra pancen. Aja nesu. Wong sak pendopo lho nangis kalah banter karo wong siji iki tok. Oh, kuwi nanda kuwi. Piye? Kancane wis meneng nangise bantere ra omong. Bareng kengker dosane meneng. Oh lho bareng mangan mantine mangan. Tak nangis guru-guru kok. Tak oli seneng ya kowe sing kena beruse. Nangis karo matane karo panganan. Aku ya kaget to, kancane wis meneng kok nangis. Kowe nangis kok telat. Wong aku wis rasa nembang wis ra.